Tanganmu iki kok kapane to? Tato to? Napa? Kuwi lho. Apa? Luka. Oh, luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah, Enten-enten, Pak. malah ngenges ra. Emangsaku karo wong lanang genje ra umum. Semua itu teman ngoten lho, Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh, Pak. Oh, iya iya. Kan iya, kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh, Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Nduk, coba nduk kan jineman apa ngono? Ayo, jineman apa sik ngono saurunge Kusuma Wijaya napa ngono? Ayo. Mari kangen boleh, jineman kandhek ya boleh. Ayo, kretek ciut boleh, kretek ombo nggih boleh. Ayo. Yo, coba apa nduk? Slendro saged pelok nggih monggo. Napa nduk? Gendro napa ular kambang napa Gendro sing ngarang-arang metu. Ayo. Gendro, ayo. Apik kuwi malah kuwi ngemu perjuangan kuwi kan. Ayo. Cuman gendro. Tanganmu iki kok kapane to? Tato to? napa? Kuwi lho. Apa? Luka. Oh, luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah, Enten-enten, Pak. malah ngenges ra. Siap, kula tak buka catatan riyen nggih, Pak. Nggih. Gawa yo an ngono kuwi. Nggih, betul. Ya wah dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Karo ngono to. Ayo. Madu karo Karawana tamanda raka Truk sing kelingan isih apa jineman gendro. Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro, ha? Gendro. Sing nembang anak wedok niken salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Nduk. Rasa
gandeng kuwi bumine dhewe ya dirungkepi nganti tetes sing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. Mani tak eman ora kena wis ayo gandengan kula saiki rasane aku bakal serana tanpa kang pindho rupe Yen lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang, malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? Nggih. Anu lek tiyang niku campursari nyuwun sing keluas iku ten nggih pantes-pantes ae, Pak. Tapi lek Dadi awakmu metu ka mobil biasane nyekel mic ta wisan ngono. Ngono langsung. ya ndak pantes to, Pak. Ndak pantes ya. Oh iya iya. Sapa ngerti lah. Wah, ini kan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembang. Ngono. Oh Ya iya. ora patut, Pak. Oh iya, empan papan ya Nduk ya. Iya. Empan papan. Luar biasa, matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya, kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten, ya mergo isih akeh banget iki pamundhut sing rung diaturake. Contone apa, Truk? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune gubuk asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino sapa ning gubuk. Ayo. Ratu gubuk asmara. Ya. Yen winongi ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti Retnawati ya. Kae ratuku apa blas kae. Ratuku apa blas ora. Bukan sih ratune Kutut Manggung lho ngono kuwi. Ya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luweh setya ning pasangane. Betul niku, Pak. Kula niki ngoten niku, Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku, Pak. Asma Kinarya Jabaya ta, Mak? Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Temangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten, Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho, Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh, Pak. Oh iya iya. Kan iya, kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh, Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Ayo nggih. Iya, kita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa, Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan ayo. Apik kuwi ayo. Sae lho, Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya toh, Pak. Betul, positif. Daripada kesandung diamput lho meneh lek ya. Pak. Pambene elek ayo. Kuwi banyak laku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih, Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani. Bir, ayo bir. Nyingkar nyingku Sugih variasi, ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara ngono, Pak. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel ning gubuk. Mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Ayo. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak.
Kok iso? Lho kan iya Pak nek gubuk. Jenengan penate teng gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi lho. Lah iya maksudku kuwi Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur Ngene. yen keh mutan Nano. lelampahan Sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing akeh. Guru kula Pak hebat malahan Pak. Hah? Lah guru kula hebat to Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iki to Pak. Ukele pripun Pak? Hebat. Ukele kare-kare iki gurumu nonton kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black anu kayak white black lek kae. White black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
ketutupan kok. Hampir sesuk. Piye to iki? Ayo. Februari piye le? Alhamdulillah Banyu Mili. Jope tangise. Yo. Catatan sajrone Makasih Mbak Dirgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gop? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara juga. Semeneng luwih dhisik. Ya, kaya suwi ora krungu podang kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Oh. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200 lho. Nonton akeh nek sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak barakan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku arep kuwi jane ra temu-temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi lek tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku neng nggen apa jenenge TA metu mijo dempel walah ayemku ora umum ae. Iya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh tenan. Kari nambahi midi karo drum. Ayo. TA nggen midi ora. Agam Cina. Ya. Osek to, anu kene ora kok. Peh kono kuwi pimpinane sinden opar-opar. Alus manis nang sem Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terusé sedut semut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya, sedut semut lek nang omah, iki mosok sedut semut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor loro sing nembe lahir. Selapan. Berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngopo kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ayo nggih. Butuh iki ora enak musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara, wah jan awake padet singset kaya ngono kae.
Lek dandan aja mekokok ndandan. Wah, iki daster mekokok ora. Jenengan kok nggih ngematke to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngematke ning ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elene kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo. Lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Tak ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep sinden. Ora guyone ngono kuwi, guyone beges asli niku. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan niku. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, kok tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delokan arep turu. Mesake lho malih, Wanda malih salah tingkah itu. Ayo serok. Ayo. Serok, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek musuh dakon ning kanca-kanca? Ora ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. No. Masa winggan kula nonano golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga aduh pencet Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Lah kok dadi. Lahir arkaku lahir ya. tiku Ya ber, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Pali yo gur ngono kae. Mirip-mirip. Ndak. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. gak penak, Pak. Nggih keju to, Pak, lek ngono. Kabeh sinden 7 kabeh wong do apa kuwi jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tuti kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tuti. Kayet. Pama Mbak Tuti ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Ngale. Dosa maksudnya. Ngale. Dosa. Ono bonus iki. Sobek ora. Kaya api-api kok. Lha malah metu maizon bareng. Ya udah. Nyanding bisa dadi ta. Oh, ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring man. Apik. Monggo diaturake podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lho bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe. Garape piye iki garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang. Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sik. Kendang sik. Buka celuk kendang. buka celuk Lali kok yo suwe lali. esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang Dian. Uyur
tutupane iki ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ayo karya-karyanya tetap menggaung insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Ken niken. Nah, itu tanggapan Rano sampean. Sip. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi kaya bar kok Brebes to?
storine Pak e wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kan videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik Glinjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku yang Brebes mili padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya muliye kok kono. Oh, nggih, insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa? Nak. Biasa ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki bayak madang karang ya. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Gon mulih hae. Gon mulih sok ning digawa neh bar bodho. Iya, Pak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Sewa ya nggih. Atur nuwun kaya ngono ile pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara kaya. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya nggih. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri. Ya Nduk, nang ayo kancane adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau awakmu? Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa kowe arep apa no? Arep gawe tulisan Iya. penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak. Kalau di panggung Jagungan ngecipris sing ngopo? enggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Enggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh iya. Iya. Besok Ya engko melu nang Besok Brebes. jadinya besok Pak. iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Niti apa to, Dek? Bah, kaya apa? Wis lagune ala sekarang monggo. Arep Puspitanala oke utawa apa wae monggo. Berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangke insyaallah pinanggih Pak Jono Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem timasan 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Suroto. Ayo nggih. Apa kan? Apa? Itu aja. Oh, dok kutut manggung aja lah. Bentuk manggung sing iso dingene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di mana ning. Aja. Dengan remenan apa Pak lagune biasane? Wah, aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Kita nolak, kita sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan sejati. Yo, Kasetian Katresnan Sejati yo. Jati. Puspitanala. Rodok mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Katresnan sejati. Nganti saiki sing jangget ya bangsane Ki Tersumilir, ayang-ayang ngono iki. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki Katresnan Sejati. Oh iya. Kasetian Jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasetian. Kasetian loh Pak, bukan Kasetian. katresnan loh, beda. Pamintaku kan. Bukan. Kayak setia tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati ra ngoten. Ya. Ngono ya, Ken? Nggih Pak. Oke, ya, ada. Jos. Bar iki mergo ya marhaban ya Ramadan. Mulai bareng itu. Terima kasih. Nggih. Mugi-mugi dados srana panglipuring penggalih. Iki sambunge lakon Antasena Rabi sanggite Mbah Anom Surata mbiyen. Heeh. Mula antagonise kuwi tetep padha karo mbiyen. Ratu Simbar Manyura sing mbiyen iki ketemu nalika patek menyura karo Antasena, banjur diundurke karo Antasena iki balas dendam mau diperangne karo Tole mau. Heeh. Ya nonton wayang ning Manahilan dalange Ki Sabda Ki Sawa. Ayo ngono.
aku. Oh iya lali. Sekedap mumpung niki tasih lenggah bapak-bapak ibu-ibu niki wonten tali asih saking Madangkara lan saksi lovers. Mliginipun ing sepisana dumateng Pak Margono tasih lenggah Pak Margono. Kalih Bu Sri lek tasih niki wonten kenang-kenangan kalender saking Madangkara. Nggih.